Nang ndi? Oh alah, gitu lah minggu-minggu arep sekolah. Cuma nggak sekolah ya? Heh? Oh. Dulurmu itu mentalan. Dulurku lah aku ben dijak rono lemah di sawah. Dijak budal lho, dijak budal lho, dijak budal. Dijak budal Pak Tata. Sawan mele. Alah enggak Pak Tata. Arep ditumbasne baju renang. Pak Ditene nggih. Heh? Dilek laturan itu. Duite. Kan ada kan sepandek. Iya no. Mambengi kan kaya Pak Said dhewe to. Nah, iya nang sepandek. Aku gekno krangkeng mentok to. Iya, gampang. Gampang tok. Jera. Jadi saya kan nyigar namanya celana kerjanya. Ayo Mbak Pin dia beda dang gaya lagi apa? Enak lagi. Tukokne ya ngono ayo. Kok tukokne. Alah wis kadung ketok. Tak pengen busek lho. Jera. Apa? Pak Poh. Apa kadung ketok Pak Poh, kadung ketok ya. Wis. Yo cek arepe di nganu lho lekasi lho iki gek nata bumbune. Mine mie iku berarti. Masak apa Mbak Ti? Masak mie Pak To. Ya ampun. Mie. Enak minggu. Iya. Entanono ya. Asin pedes sing masak ya wonge seger. Entanono ya Pak To. Iya. Mie apa iki jenenge? Mie biteng. Oh, biteng. Enggak nyokrok cangkem ya. Oh. Kok biteng enak alah enak-enak saiki jenenge mie ya. Mie rena-rena enak mie kolor, Lho, enak mie doro. Teh enak mie rena-rena. Mie Enak sing putih. jenenge jajan mau enak jeneng seblak barang ya. Enak. Anggit kula seblak sing nggih nyeblaki bocah kae to. Zaman cilik aku dhisik jenenge Seblak ya iki. nyabet iki Oh, Mbak Ti. lah iya. Tak kira lek ya ngono. Bumbune apa ya berarti? Mine sampean Iki mau. resep e. Nganu Pak Tatak kon ngai lombok terus dikecapi, terus barambang Berarti yo bawang. manis pedas minggu. Iya no, Wes, cocok manis aku. pedas. Senengane Pak To. Senengane Pak To kan manis. Entah Pak To. Heh. Senengane sampean kan manis. Betul. Iki serang iki kesenengan Mbak. Aku lek mangan mie ini bercemplang. Iya. Ditambani nu ampre benda cemplang. Cemplang anak cemplung bercemplang-cemplung Mbak. Iki ya mek cemplang-cemplung. Korteng iki. Nek sampean masak enak lho enak. Korteng. Kur mateng. Syukur mateng. Ya Pak Tatak. Nggih. Pokoke mateng ngono dimam. Tengah malah enak engko. Sampean anak iki lho Mbak. Loro Pak To. Wis lulus sekolah apa? Sing siji urung, sing siji sing arep kuliah. Sing siji SMA. Bisa? Loro kuliahe Pak To rasa kakek. Anakku cek 5 Mbak. Cek 5 tambah ya lah. Wis ditutup pagi ya. Aku ya ditutup. Wis ana pabrike. Pak Tatak lho. Hah? Pak Tata sik nganu. Sik nganu sik full kok. Sik loro arepe ya. Lur arepe Pak To. Kayak jare sapa sing nganu sing ngurusi bayine Rara kae calone 4 ngono omonge Pak To. Mosok Heeh. cah ndi iki? Ya mbokku dhewe. Mbake ibu. Wong anu ngene sok calone anakmu papat to tak. Heeh. Apa lek ngarani uritane ngono lho. Iki Malah beneran to. Berarti bar iki karek kurang loro. arek kurang 3 no. Oh iya kurang 2. Wis arepane anak. Jiwane Pak Tatak. Sitok. Sitok sing kuwi lek nganu ngeselne lambe. Ana apa? Ora apa-apa. Lah pupune Rara grete karo sitok loro wae. Mau Metune Rara. grete pupu.
Apa peh to Pak to? Mesti ya. Masa? Lek grete sitok ya mrene adi lanang lek. Oh, iya ra Nek ngerti ya. grete kan. Heeh, heeh. Tapi ra masne. Kuwi ya. Nanti jangan coba tentang sikile abu. Lah. Omongnya blesok Pak to lek wis gedhi ngono tak omongi. Lah nyekel ya sini apa nek. Ya kok bengi lagi tekan terus dibilah ya Pak apa. Nggih. Ibu-ibuan. Imbu-imbu. Mas apa Mbak? Masak mie. Mie ngarai keriting. Jemenane Pak Nyoto sing kriting-kriting kuwi. Ngerti senang aku. Wis. Wis Pak to. Dadi Kurang enggak nek kurungan mahes lho pitike. iki ucal-ucul ya. Ucal-ucul ya. Sarapan enggak, Tata? Urung iki delok bekas. Jadi bekas ya. Lah isu-isu mari entek didik sarapan. Kurang entuk keringet. Titik ono kan. Keringete wis metu ya entek yo. Lah oke. Nanti bosen. Bosen, sik ning ngarep ketok ya. Wah. Kayak umek ya. Kayak mau nyapa ya. Packing. Kayak ngomongnya bojone dhewe-dhewe ya. Ya. Mau itu sing ngono kuwi. Bahane ngono kuwi. Tak dhewe ngomongne opo iki? Karena ngomongnya kerjaan yang duwe ra duwe ya. Ya wis ngopi sik. Bahas ngono. Karo apa? Kamu durane ra apa ya? Pramusim Pak to. Lah, iya lho. Ora musiman ta? Heeh. Musimnya tiap apa? Setiap duwe duit musime. Ora emang ayahmu mau kah durane? Wite akeh mbuh wis panen porong. Iki bahane apa ae Pak to ge kandang iki? Malah bane yo Pring, peluru. pring paku kuwi. Iki kordi. Pring-pringe pring apus. Iki pakune ya wis ngene iki. Paku iki selincip ngono kuwi. Ngene kandange wis dadi sairing yo anu. Mening kok to. Ngono pentak. Gak cocok ngono. Lek wis gedhi kek di Lah, belah. sampane mau yo nukang. Nah, iki nukang apa mandor pete aku saiki. Saiki Heeh. enak. Petentang. Omah dadi bas pring. Iya. Oh ya. Wis pringe wis payu kabeh. Sing ngethoki sampeyan kok pringe. Bas pring-pring asrengan. Karo mandor kawat. Jane nek kerjaan penak, Pak. Tata iki. Kerjaane opo Pak to iki? Ketoke serius men. Jadi gendel tok kuwi lho. Enak iki. Darane ya tetep. Gelem ya. Berarti mek meneng ae karo sisi gendul. Karo mencapi goni ya enak. Lek gelem. Gelem ya. Gak aku. Mae kancane kancaku ana. Adoh dadine rong batak kenal kancane sing kancane meneh. Piye lek ngecap geni? Iya ngecapi nyam. Tak kira lek nyetempel apa-apa. Nyamnya tak mau ngecapi goni ya Pak. Nyam. Lek mangan ra entuk kecap kok omong Bos. Di kena gendelane Mbak Ati barang lek makan iso mlebu. Barangnya masuk iki. Lek makan iso mlebu ngono maksudnya. Ora kok Mbak Ati gadahi kene. Oh ya ora to mosok ya kon ning kono. Wis masuk iki. Kandange 50%. Wis. Ketoke kok peyok sing. Diragangi sik aku njaluk. Diragangi sik. Saya Artisnya Jawa Timur gawe kandang singo. plaketek. Nah, plaketnya.
Kang resakne kandang niki tukange teng mriki. Tukang apa arekan? Tukang maido iki. Tukang nika wau. Gedine sakmono lur kandangi lur. Metile metu tutoriale ra Pak to? Iki gur enggane wong omah ta. Kok ngono. Tembane ngunduri geni ning omah. Ya. Ngunduri geni kobong Pak to. Nang omah kur ditukari ae. Disengani. Dioyak-oyak kondang metu. Ini bojomu yang nyorek sapa ya? Nyerek saka piye to? Pokok metu wis. Bang. Heeh. Wah, padha ae wong wedok iki. Padha ya to. Ini bojomu ra kereng. Ya. Meneng dek lek pas turu. Ya turu ya jujur. Oh, jujur. Ora tau mungker. Titik sitok anggen kelurahan gedine ya. Heeh. Lek bernah arek ngetheki palangan ngesor dhuwur ngono to. Piye? Napa? Ya ada anakane di tingkat ngono ya. Kegedean ya ini. Iya. Ya mek cegah ngeliye. Wis ora dirale. Iya rasa dilali. Wis jamur ana mbek Pak Tat. Tak ombe Pak. Tok iki jolan nek wedang iki mau. Napa? Ratek legi Pak aku Pak. Masa? Ane sampean yo ratek legi. Lali rong gula. Ini masaknya apa nih, Mas? Kates. Tandurane kata combo, Mas. Tandurane kates ning dhuwur baskom kok tandurane. Kok dino kok kates, tandurane pombo ini. Ndingi ya kates ya, kates. Iya kuwi. Melu sume Pak to ta. Sume tewel yo engko sing dianu tewel tumbas kok. Ning desa ya Pak Tatak pokoke